barangane wani. Oh ngono, kendel. Kendel, didelok prejengane bocah iki nekatan, Pak. Nyentiaki. Nekat. Dilarang karo wong tuane, dhek ya Melompat. Jenenge sapa? Paring asma sinten Kang Mas? Muhammad Bintang Dias. Jenenge medeni lho, Ya Pak. lah ya. Apa Pak? Mbuh. Mas Dias, panjenenganipun mriki ingkang ndhawuhi sinten? Mas Rapi. Mantene. Nggih. Nah, mantene kuwi rada akeh, Le. Sangune. Heeh, kowe mau jaluk saiki apa engko ditransfer? Mengke mawon. Lah keneng apa pada anak ning kene kowe engko langsung dinehi, nak mengke mawon wingko mesti lali nak dhek roh enake donya. Pengen saiki pongko. Manut sing duwe gawe.